yang ini khusus sendiri ini. Ini masih di jalur rantai siji kakinya itu. Spesial sendiri ini. Pite dek kene, pite apik yo, dalemek 250. Kualitasnya gak main-main. Pite gepuk yo ambrek jere wong iki. Loh. Ana kanca-kanca ana gak tau ngerti pite gepuk ambrek nang mrene yo. Nantu kon pite milih. Dek Pak Asip iki pitik pukul gedhi lantai siji ya kabeh rata-rata pukul gedhi oleh jalur Bangkok. Wonge spesial seneng Bangkok ayam klasik. Iki ndelok buntute rada nanteng mesti nerikat iki. Pitik mahal-mahal ya urung mesti penak. Nah, pitik lokal itu singgarai medek na yang nu kadang pukulai kono metu sekali ni cetes pitik langsung pingsan apa mana pitikku kejem mes pingsan gasak terus ya sampai keot. Nah itu sebabnya pitik apa gati kurungi umbaran ucol terus tarung ya mati gak ngerti tarungi pit tapi nes mati. Oke, okay, PTA.